wis wancine tansah ati eling kowe ngeten ta kula nek sik padha nindakake andan wis kumandang wayahe sembahyang natapi wajib jauhe ing pangeran oh sholat ati cagake agama agama oh ha kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing jolali Jumate oh jo semrono iku perintah agama lo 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 kano ning donya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa bondo dunyo joko marat wong tuwamu pangkat aku ra koso uripmu wis mulya oh iki wis wancine kowe didhaoke karo priya bagus sing padha suci nyono lan orang laki wo yen sliramu teko palakrama srangenge ngulon marane yen bengi rambulan jenenge kaya ngene rasane wong ora ketoprak rasa gugup saurunge ketoprak teko wis ditanggapno karo Pak Inggi Pak Joko iki mau walah ana gedhugere ana jaran ana dadi saurunge ketoprak mulai iki wis ana tontonan liyane ana reoke berarti kaya ngene iki ya padha wae umpama ngenani
apa Pak Sinten sing digawe iki? Pak Joko, Pak Lurah. Mbok nggih nganu. Winginane umpama kaya ana barongan, kaya ngene kuwi lha nggih gadah rombongan to, Pak. Lho kowe duwe rombongan? Lho, cah kene iki akeh lho barongan niku akeh lho. Iya duwe sak. Ana gendruwane lha kaya kowe mbok lakoni dhewe apa keluargane? Sak keluargaku. Ya kaya Pak Kamit ngene iki. Heeh. Lah sing dadi gendruwane sapa? Sing dadi gendruwo iku mertuaku. Lah sing gone baron seh baron seh. Sing baron seh iku IP-ku. IPM. IP ku tak dadekno baron. Lah sing dadi jaran-jaranan. Jaranan iku anakku. Oh iya. Lah sing pentul bojoku. Dadi bojom mentul. Lho. Eh, kowe jare takok kru grup. Lah iya kowe duwe grup kaya iki barongan. Barongan kok jadi rogo. Lah sing dadi barongan aku. Kowe barong. Sing gendruwane mertuaku. Masak lah sing baron seh. Baron seh pipeku. Sing apa jenenge jaran cilik-cilik. Jaran cilik-cilik. Kuda lumping anakku. Lah sing dadi pentul bojoku. Dadi bojom mentul. Jare wis gak mentul. Gini tremes. Eh, apa le? Kowe aja salah tompo. Kok salah apa piye? Tegese sing mentul iku mentul. Ngene rene. Iya lah iki. Iki tegese tembung pentul iku mah bojoku sing nganggo pentul. Gak bojom mentul. Sing nganggo iku mah lho. Pentul. Walah trengginas. Trengginas. Walah ya Allah Gusti jek jumblek lagek iki ketoprak dikeki baron seh apike kok ngono. Wong piye-piye iku kabeh iku wis di apa iki usahane pisanan kepengen apa nyenengke putra. Lah wong Dik Tio iki nara numpak jaran ya mau disunatno. Lah iya. Lho ngapak iki kan ngene, Pak Joko. Cung tak tanggapno sindir ya Cung. Ora mau ora sunat ya wis nangis. Ya Allah. Tio Tio, Mas Tio. Iya Mas Tio apa disunati nek ora ketoprak emoh. Dadi mula-mula tetep jalan ketoprak. Lah ketoprak lah ngene iki Pak Tur Pak Enggi kepengen beso. Lah iki lah ora nyawer kok iki. Nek perkara nyawer ngono ku ora masalah. Umpama kepengin beso, umpama nyawer, joget njaluk gendeng apa wae mesti dituruti. Dituruti. Lho, gendeng tayub, gendeng sanane kita. Lho iki tayub ya iso. Lho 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 lho. Ora dangdut tok. Lho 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 lho. Ora rock tok. Lho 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 lho. Umpama nang kaya. Mulane ning daleme panjenengane Pak Pak Joko, Bapak Lurah atau Bapak Kades, Ibu Tio. Pak Lurah Jatisari. Jatisari ya, iki kagungan kersa netakno ingkang putra, tetak sunat supit. Ana dhewe ndara padha. Yo beda-beda. Sunat ya tetak ya supit padha. Yo beda-beda nah. Lah kok iso beda? Siji karepe nanging beda-beda maknane. Lha iku ana karepe. Iya. Lah nek maksude sunat, sunat kesusu kepen ngrasake barang kang nikmat edian. Iku jenenge sunat. Lah nek supit, supit. Heeh. Kesusu bendang dicepit. Kecepit apa? Wong nak jenenge wong sunat iku ning dokter mesti dicepet dhisik jek lho lagi disuntik sunat supit. Lah sing guri tetak anane diarani tetak karepe pucuke diputet ndaseke tok petak kaya manuk glate cakem bosok yo kene ora percaya nggone delok ngono ora petak ndek tak ning guri delok cangkem kaya delok wong sing ibu-ibu ya paham ngono paham ancene iya ngono kunci malah kebablasan dhisik sunat Dik Tio karo aku beda kok. Bedane apa? Lah sunate Dik Tio tanggapno ketoprak ana barong sing nggonku biyen rame ora kaprah. Ya padha-padha. Ora nanggap sindir ora. Lho, ate ora sok nanggap ketoprak ora nanggap wayang. Ditanggapno apa? Graji senso telu. Rupame. Kowe kok ngono tanggapan ana graji senso. Lah aku durung sunat tetakno pisan iki lho iris yo. Katut sak pokok. Nanging apa karo sunat beda, Ci? Bedane? Beda karo sunatku. Lah nek sunatmu? Aku biyen iku moh disunatno ning calak ya moh. Ning dokter ora buta aku moh pokoke sunatno dokter tan calak aku moh. Milih dhewe ah. Lho ning gone calak gek biyen e. Ndak gek biyen lha mulane disunatno calak aku moh. Ning dokteran. Ora sunat yo wis aku sunatno dokter. Lah kowe disunatno sapa? Aku njaluk sunat ning Jepara. Ning Jepara. Jepara iku kota ukir lho. Lho lah iya. Kota ukir ukire blubutan ngukir. Lah mulane ben apik modele. Lah kene sinat kok ning Jepara. Lah iya mulane ning kene iku aku njaluk bentuk. Bentuke bentuk apa? Sing terkenal Jepara kan kota ukir. Dadi ning kene tak kon ngukir. Heeh. Lah iku bentuk sing apik Pak nggih. Ben supaya besok sing dadi bojoku ben seneng. Seneng aku. Iya iya. Tak kon bentuk sing blabak koyo ndas kutuk aku. Dadi eh nongol. Ana njaluk sunat to bentuk ndak kutuk ndak ana. Lah ben apik ya ben beda
karo kanca-kancaku. Atok golek, nak iso aja ndas kutuk ndas ulo dumung wae. Ndas ulo dumung. Cangkem wae. Nyaplok irung lak kena. Iya, cangkem lak kesembur omongan kok. Nyuwun matur nuwun Mas Nongol, terutama ing dalemipun Bapak Kades to Bapak Kepala Desa Bapak Joko Ibu Tio dalam rangka Wali Matul Kitan. Muga-muga dia didongakno Mas. Didongake dadi yeah. Putra sing soleh bekti dateng tiyang sepuhipun kekalih. Amin. Gunani tumrap negara bangsa lan agama. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Piye-piye awak dhewe wis ditimbali kudune mbales budi najan mung donga, Ci. Iya. Lah iya. Donga ta iki wajas kudune dongakno no. Lho mulane. Iya. Wis tak dongakno ya kudu melu nyeneng-nyenengke. Wah dongam jane mandi. Lho mandi kowe ora krungu apa piye? Ana apa? Wingi lho. Nyai ku loro nemen, tak dongakno langsung mati ceksek tak kandani. Iku ora donga mandi. Lha apa? Trek nyai mape mbok ijolno beras. Ora ono. Omong nyai ijolno beras. Sing wigati melu menghibur masyarakat desa Jati Sari kene. Bocah cilik iki selak kepengin krungu suaramu. Ya suara cah cilik. Yo suara diulangi bocah cilik-cilik sing ngatur. Lah iya. Ya. Piye le lagune dangdut apa campur sari le? Hah? Sing kompak kan dangdut apa campur sari? Ngono ditakoni sih. Duwe apa? Iya lah. Lagune lagune dangdut apa campur sari? Campur sari apa dangdut? Dangdut apa campur sari? Mbok em kok nanggap dhewe. Kok tak wantem kursi. Wong jenenge kowe iki wis ditanggap panjenengane Pak Lurah. Pak Lurah. Lho ning kene iki kok kon nyeneng-nyenengke tamune kok malah mbok nanggap gak duwe apa piye? Eh ngono ya. Dadi pecah. Dangdut ge. Tak sekolah sik tak cilik-cilik lho. Heh? Tak cilik-cilik lho. Lha kok nek ajak nyancak cilik-cilik kuwi iso cilik kok piye? Aku tau kulino tak cilik-cilik biyen ora tau sekolah. Tenane. Wong biyen nganggo gedrip nek sekolah kok. Ya Allah, aku ngene kuwi seranto ora pati kenal. Ya dikenalno to ben supaya cah cilik-cilik. Lungga lare-lare. Sandangane resik. Bar nyolong pitik. Ngene kuwi lho elek-elek cah kene. Bocah kene iki api-api mbok anggap nyolong pitik. Pitik-pitik trondel nak cak nawal gegeden. Kentol. Kentol. Bocah cilik-cilik. Unggo larik-larik. Sandangane resik. Lakuane becik. Lakuane becik. Allah pangeranku. Muhammad nabiku. Islam agamaku. Buntut sapi gandulanku. Iki piye lho? Kok ana buntut sapi ku munggo gandulan ku lho. Sing bener. Islam agamaku, kitab Quran panutanku. Panutan opo kowe nek ndek sapi utang sak utang ora dipercaya wong. Mula gandulan buntut sapi. Buntut sapi ku nek duwe saurunge duwe darah gula gula. Kitab Quran panutanku. Bung Edi. Kowe arep ning ndi? Tak sawang nganggo topi. Bareng kok kaya tikus piti. Tak sawang nganggo topi terus. Disawang ketok mantesi. Disawang ketok mantesi. Ayo, sampai tak sigar. Disawang gak ketok mantesi. Lah kae Pak Guru. Rawuh ngasta buku. Disawang guyang guyu. Abar menang kiyu-kiyu. Ana guru kok kiyu-kiyu. Sumpah bar menang kiyu-kiyu guyang guyu kalah ya meringis kaya garang. Ora oleh saiki. Gak oleh lahir. Mulane kiyu-kiyu itu gak entuk. Sajak dadu kuwi ora entuk. Gak oleh. Ora entuk. Kuwi iso nak blundungan oleh. Aja ae ora entuk, dilarang negara agama. Di iku pelarangan negara dan pelarangan agama. Aja di dilakoni. Lakoni. Sajak goyang guyu mergo seneng karo Pak Guru. Pak Guru. Pak Guru sing gagah ngulang bocah-bocah ning sawah ngusung gabah kepleset katoke bedah. Kok katok bedah barang iku lho. Aja lagu iku, aja lagu iku. Lagu Posyandu, Posyandu. Posyandu. Sing ngono lho Posyandu sing ngene kuwi perayaan terpadu balit. Aku anak sehat. Tubuhku mblesak. Tubuhku kawat kuat. Hah? Tubuhku kuat. Lah kek kuat pondasi nek ora dikeki kawat iso kuat. Yo pondasi mbok badan karo tubuhku kuat karena ibuku durung sunat. Ono ibuku durung bukan sunat. Ibuku. Lah kok ibu bukan sunat? Karena ibuku rajin dan cermat semasa aku bayi selalu dibiui wedi selalu
bawur tapi selalu diberi ASI, selalu diberi ASI, makanan bergizi dan endoke sapi. Dan goyang kowe. Dan imunisasi. Dan imunisasi berat badanku. Dipindang selalu. Ditimbang selalu. Masa dipindang. Ditimbang selalu. Posyandu menunggu ngisor randu. Menunggu setiap waktu. Setiap waktu. Bila aku diare. Selalu dibawa ke WC. Bila aku diare ibu selalu waspada. Pertolongan pertama pada kecelakaan. Iku PPK nyok munyok. Halo lagu-lagu dangdut iku malo. Lagu dangdut. Kepenak. Ya. Lagu anu Mas diaturi lagu sing dipopulerno Epi Mesti. Yang berjudul So Nia. Oh dia. Malah kaya wong gegelen. Pak suap lu. Do re mi fa sol la si do si la sol menggi mentol. Do si la sol fa mi re do. Greng greng teng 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 teng. Ma tang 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 ma tang tang ma tang ma tang nyai ma kang lar meteng. Ono musik kok nyai meteng ndak ono. Di MC ini aku sing dadi penyanyi. Selamat siang para tamu undangan dalam rangka Walimatul Kitan Ade Tio. Siang hari ini ada binatang tamu. Wow. Aku macan. Lah dia wedi lah apa kok? Kok ngare-ngare? Lah sing undang sapa? Binatang tamu. Lah ya binatang tamu sing metu macan apa ngetak ndasem. Lah sing bener. Bintang tamu ya binatang tamu. Siang hari ini ada bintang matamu. Matam dhewe. Bintang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu. Yang akan menyanyikan lagu yang berjudul Sonia. Jangan tepuk tangan. Gak apa-apa. Tepuk tangan gak apa-apa sayang. Ayo. Marilah tepuk tangan yang meriah. Inilah Doro Gudiken. Lah kayak penyanyi kok melibur kayak dorong. Banget senengku mergo penggemarku akeh. Wah, judule Sonia. Oke, selamat sore untuk para hadirin semuanya. Yang kesempatan sore hari ini ya akan kami persembahkan satu lagu yang dipopulerkan bersama Epi Mesti almarhum, dan kali ini ada sebuah lagu Sonia buat Anda semuanya. Sonia. Terima kasih. Urung-urung nyanyi kok terima kasih. Masalah terima kasih lho. Ajine pas semira diangkat wis teko arjine dagelen mongkon dhewe turung. Mbok angkat iku. Ya dia kon ngangkat Mbah Jan. Kok tak bel lagi teko ndiung teko ndoro. Rel, Mbah. Rel. Dirali, Mbah. Ya, rel. Wis. Masuk burung. Wis. Lho, iku tak so. Garingan. Arjen kait mau mbok tunggone. Wes pegelen lem lungguh kok urung mekan. Jane mbok copno ta ora? Arjen ora kanggo dagelan. Kanggo wedok-wedok. Soale arjene wong lanang. Lha iku ora dagelane kowe, dagelane aku iso nyanyi. Sesuk ngene lho. Sesuk ngene. Golek arjen tukang wedok wae. Ngono. Iya, nek arjen wedok kan iso kowe di. Garingan ora masalah. Garingan. Oke. Okay. Walaupun arjennya belum siap, tapi kali ini saya akan tetap membawakan satu lagu yang berjudul So Nia untuk Anda. Ora sambut aboi. Yo ora wae general. Wis dino ora ono kok. So Nia. Udan kira nur bedek nyamber kue ya iki. Kok sambar-sambaran kula apa? Kene jujule apa? Sonia. Kupingku sing uwat to piye ya? Kumang kok ora kaya ngom piye? Kaya andan kok. Sing andan sapa? Kumang dak kaki ya, dak kupingku rusak to. Rungono ne. Kae baleni. Bocah kok iki iso lagu dangdut ta ora jane kowe iki. Seksani le. Ku iso rungono tenanan ah. Iya. Sonia. Oh,
Kaya la sola. Wejangkrik. Nggih, iki mau aja salah paham. Kok salah paham? Salah paham Pak Bu nggih. Najan niku nyanyi teka ana kang andan, mergo sak tekane son niku mau cekson lagune Sonia pas kang sedelok ana andan dhuwur. Andan dhuwur. Dadi bareng lagune dipateni, andane sing krungu. Dadi umpama sak ana andan tumindak apa wae kudu leren. Umpamane aku macul, leren ana andan. Umpamane aku mangan, yo leren umpamane. Umpamane ape ngaret ngungkal, leren dhisik mergo ana andan. Lan awer bojoku, yo leren. Boe manuk. Boe manuk kene. Boe manuk. Yo ora apa-apa. Lah kok apa? Allahu Akbar Allah. Cak apa ya? Tuk awar bojo bareng lho. Misalnya iku mau jowo kaya andan. Kowe nak kepengin nyanyi nglupokno dagelar aku ben kowe to. Lho ngono. Oh, dagelane Pak Lurah iki akeh. Lho. Pak Lurah Todan, Bapak Suprianto. Mulane aja kurang parian anak karo dagelan kene. Lah iya. Jare se model piye dagelane? Model, pokoke gak model 14 pesagi. Ha iku mbak keblandar. Blek. Yo. Yo. Iki apa rae? Ngenteni kancam. Kok lak dadi lakon. Heh, kok lak dadi lakon gak ya? Ya kalau ngene iki wae lagu sing viral. Viral. Heeh. Ya. Lagu sing winginane viral. Iya. Lagu sing, apa? Sing lagu iki winginane ra Joko Tingkir. Lagu viral Joko Tingkir. Heh, di viral. Nang saiki dibedakno meneh. Saiki ora Joko Tingkir. Tukang parkir. Ora ora entuk. Jadi tukang parkir. Tukang parkir ngombe cawet. Cawet dulu. Ngombe cawet. Yen dipikir. Marai mumat. Ngombe jamu. Nenggun bawa ke. Aja tipir lemu ramelok duwe. Awa elam. Kuru ramelok duwe. Ceng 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 ceng. Sore iki rejane ngene. Ya wong ijo to Pak Lurah sing duwe gawe. Duwe gawe. Kajate netake putrane. Putrane. Didongake akeh rejekine. Didongakno akeh rejekine. Winginane no dum-duman LPG. Didumira siji-siji. Aku wae ora dibagei sing mati. Keduman kok malah didoli. Sing keduman kok didoli. Bar LPG terus BLT. BLT? Iya. Winginane ono BLT. A BLT. Dana kanggo wong orang duwe. Ya ta wong miskin. Kuwi salah petugase. Sing ditumi dulur-dulure. Iku salah rapamong. Konon-konon kene muga-muga ora cek. Kene ora. Nange aja nyalahno pamonge, aja nyalahke Pak RT, Pak RW, apa meneh Pak Lurahe. Ora oleh. Ora entuk. Iku gak petugas lho. Oh, kabeh iku program saka pemerintah. Ora oleh nyalahno. Aja nyalahke RT, RW. RT, RW. Apa meneh Pak Lurahe. Pak Lurahe. Program saka pemerintah. Ancen sing nyadeti picek matane. Jiakrik, kau nanti tengok so, look, look, wey. Anaknya aku rontok gelo mergo apa? Ana apa? Aku dewe yo rantok, ngono lho. Lah sing tanggam. Tanggaku jontong, aku rantok mulane aku yo koyo ngene iku. Mulane tak kandani, ampun nyalake RT RW apa maneh Pak Lurahe. Mboten ngertos jawane ngono. Sing nyateti pit tenang yo, cek matane tenang. Aja gugu omonge dagelan. Iya, Ci. Omong sa omong gelak no lian. Nek no tanggapan mangan ning restoran. Rong taun wingi kaya garangan. Corona rong taun mengingis kaya garangan. Kok iso iku lho? Iya wong cangkem kowe dirubung rayap e. Ancen cangkem geragas. Kemakine kemakine jajal ngene iki. Kemakine. Hey, umume wong rokok iku ning lambe. Lha apa kok ning irung? Umume rokok ning lambe cangkem. Aku tak ambek nyanyi ya. Iya. Tukang tukang parkir goncekno telo. Goncek telo. Tak pikir aja bule rondo. Rondo. Ngepet jangan perong. Yang kurang cepet diserobot. Wah, lah karung kemakine rokok. Kowe iku nak keselak entuk. Ada apa sih? Kowe iki rokok aja sini-sini wong. Kowe mesti
rokok dirasakno ngopi ngrokok iku kudune kok cangkem mas kok tutuk mas kunci kok mulut mas nongol piye tetep gumun awas ngara. awas bolong jegel awas kowe nek mundur malah mundur wah malah iso kecelakaan tenan rawan kendaraan astagfirullahalazim walilailakan Allah kene antuk mundur lho kowe kok iso rokok ning irung. Eh gumun lek. Kok gumun? Eh madaglan pekok munggo landok. Mbak kirik apa kirik? Nek munggo landok iku kelebu najis. Najis kok pekok. Apa kok pekok? Sing kandakno Pak Yayai iku lho. Lah iya, pekok iku ora pekok munggo landok. Najis iku ana najis munggo landok sing ana. Najis munggo landok. Mbak kepuci anu delok. Nek rokok kan kudune kok cangkem. Lah ki kok irung rokok ning cangkem iku wis biasa mah. Biasa. Rokok 2023 iki diumumno nggih Bu Pak nggih. Rokok iku aja ning cangkem. Lah umpama nek ning cangkem iso rokok ora iso ngomong lho. Nek dimut ning cangkem to lambe iso rokok ora iso ngomong. Lah nek ning irung iso rokok iso ngomong ah. Umpamane jajan contone. Jajan aku takoni. Takoni. Kemeng kondi dong. Kok guringan aja. Lah ke bisal bareng sapa? Bareng Mas Nongok. Lah ketemu ae. Syukur kandani wong gerang moga-moga nang buah kok selekan rokok kowe buayi dikandani kok aneh buayi cer mbako sak ijen ora sik sak godhong ora perkara rokok kowe dagelan kene bayaran piro lho bayar aku biasa kaya wong wong akeh aja piro 2.100.000 2.100.000 basa kono piro 25 bayar 25 ya aku jare 75 aku potong kunci 10.000 dadi 25 ono daging cocok pitik ya ora ono kancane kok dipotong terus terang dene kowe tak potong 10.000 bayar 75 karo 25 aku ngono yo timbang aku nganggur aku yo gelem aku yo ngono kowe ngono ayo melu aku ae mek apa lho aku dek kontra Pak Jokowi nyenane kowe iki aku kayak barang jenane ah sesasi 250 yuto bocah kok mlebu e ngene penem di penem halo halo bestiku ada ngono golek kesemangatan ngono se aku dhewe besti halo telekku anu best iku yang ngono wara-wara sing untuk nem halo saya bestiku halo halo dibales dong halo ngono lho halo cium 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 halo halo tak cium. Kowe wong gragas alon-alon ngombe ciumi. Eh, kok jajal mbake mbake. Halo, Mbak. Sik. Halo, besti ibu-ibu. Heh, sik. Heh, ngawasi kowe malah kudu mukok. Sik, Mas. Apa? Ono. Ono apa? Tak dada halo-halo kok malah do ngebok wetenge. Eh, yo menawa yo ben gak keturutan kaya kowe. Ora apa-apa, Mas. Sing nom-nom. Sing nom-nom dikebuk iki lho. Sing ibu-ibu ya dikebuk. Ya tekan mbah sing sandeng son kok ya dikebuk iki lho. Sing tuwek iku? Ya lambene ditutupi guyu iku apa lho? Ya terus. Kan pengen dandanane piye, Mbah? Oh, aku yo. Kowe dikontrak Pak Jo. Kontrak Pak Jokowi. Karepe apa? Sebabe apa aku dikontrak? Sebabe? Aku iso sirkus. Heeh. Ya sulapan. Lho, aku nang ngono jek tukang gawa tas-tas gelem aku. Lah, kowe apa tajak aku timbangane dipotong kunci. Lah iya, tambahi kowe ya. Iya tak tambahi aku. Sirkus, sulapan di sini-sini wong kowe. Ah, ora, peneme bocah-bocah tok. Besti-besti ku ning kene iso pirang-pirang. Anu, kunci jojak, kunci kowe iku wis bisnis kok. Bisnis apa? Bakul sak kasur. Omong anu kowe. Semoga ngalor ngidul kasur. Iku dudu kasur ya. Ora payu-payu. Iku ora kasur apa iku? Dromadah oleh soli. Eh ngawur bojone dhewe ada mbok arani. Wong dedel aku iso sirkus sirah manggon ngisor sikil manggon dhuwur tenane tong anak ning lemah kan wis biasa wis biasa ning lemah aku njaluk ning kursi nak ning kursi mesti aku iso wis iso wis kon tak iso tak kuplaki bocah kene lho wis lek wis kon nak sirahe apa nggo ngisor sikil kok dhuwur kepulai yo sorae sing bater yo. Ah, kowe iso kaya aku lho. Iya. Wis tak tuku sak ndas-ndasem. Oh, aja mbangke blas ukiran opo piye. Wong ora usah kakehan omong, sing penting iki bukti lan nyatane. Iya, ayo buktine. Yo edian, Nduk. Kebutuhane set ora? Et, ente lah. Macem loro lho. Anak sapi jenenge Pedet. Eh, anak pitik mono ya kutuk. Iki mono Jopo Mantra. Jopo Mantra di meneng. Shabala bala shabala bala shabala rondo. Aja maju-maju atuh. Rondo ayu melok aku. Set, aja sini-sini wong lho.
sini wong lho. Aja sini. Tepuk tangan semua. Tepuk tangan semua. Hei. Wis kurang ajar kowe. Jebule kuwedi. Sik. Mama tak urus kok. Urusen. Tak urus sih. Ana apa? Ana piye kok iso mbok remet tenan iku. Apa karo kowe? Sampai jabal kok ngene-ngene pelung mengisor dah malah katon. Nah, wis tak buktekno to. Iya, iya. Wis tak buktekno. Kowe percaya to ora iki mau? Ya percaya. Wis ya percaya ya. Percaya ya. Sirahe kok ngisor, sikile kok dhuwur. Percaya berarti koyok jambu mente. Entong hebat tenan ta ora, Le? Hebat. Hebat ta ora, Le? Kowe iso kaya iku? Coba ayo, ayo sing iso ayo. Tak bayar 100.000. Ayo sing iso. Nek iso tak gawane dhuwit lho. 100.000. 100.000 iku. 100.000. Ayo. Pas aku tak iso. Ayo nek iso tak kaya ayo. Ayo sing iso maju. Aku jelas gak iso aku wani mbayari yo. Ayo. Wis ae nek iso tak 100.000 ayo. Hei, aja pamer duwe. Ora pamer duwe wong nak iso. Lho ki gelem duwe to ora? Yo gelem mau duwe ora gelem. Kowe nak gelem duwe? Yo. Carane piye nek ana duwe barang kok mumer pamer apa karo duwe piye? Lho mantung lah masalah duwe iki ra pati buta. Heeh. Mun duwe kuning mau brong-brong nganti ngarak-ngarak kok. Cangkeme kaya. Lah ki di pelare lapangan todan kok sapa? Wis sapa duwe? Duwe entuk. Entuk. Jare ora. Duwe sapa? Tinggi jare. Oh, Mas nang al Mas kunci. Ya piye dong? Iki HP. HP ya. HP ngerti HP. HP ya le iki HP ya. Iku mbok HP mbok. Gratis srekel. HP tak tutupi blangkon makplek. Lah. Ya terus kunci Mas Nongol. Kowe nang ngerti iso njupuk HP. Tanpa nyenggol tutupe tak wae dhuwit 100.000. Lho. Lho lak nang ora ungu. Ora ungu. Kowe getun ta ora? Aku kowe keton ora satus ya mau duwe yakin rapate buta. Menungso sing digugu. Omongane. Kowe aja ngantek mblencani janjimu lho. Ora ora. Jemencel amente tembungmu. Aku nak mblencani janji cepet ndas kowe ayo. 100.000. Ayo dom ya. Ya. 100.000. Engko go jajan ya. Dongano aku iso kok ya. HP ora nyenggol tutupe. Sekseni. Iso njikuk HP gak nyenggol blangkone. Ayo, bareng-bareng donga. Muga-muga iso ya, ayo. Waduh. Wah, donga mangan kok mbok. Papina rojak ya Allah, wakbar. Hei, iku donga sapu jagat. Kowe dhisik aku. Ayo. Ya sekarang kowe sik nyel iku gawa duwe. Nak iso 100.000. 100.000. Nyenggol. Ndak boleh penyenggol. Nyenggol. Ah, kowe iso ora? Yo ora iso. Dadar kunci sapa ora? Dhewe mbok gawa iku kowe roisane mbok gawa. Lah wong dhuwit tak gawa aku ora ilange kok iso. Iku yo nyenggol. Ora lo nyenggol kursi yo. Wis meneng wae lek aja usil lek kowe. Kok malah kowe iso apa ora? Iso. Buang teromong. Eh, ya ora oleh kuwi nggo alat jeneng. Nyenggol. Jajal, iso tenan to ora? Arek. Eh, nyenggol. Model opo iki aku baca apa-apa iku? Alah sampai bodoh. Ketek. Bodoh ketek. Nanti modar ya ora iso. Weh, iso. Kapok wis kapok. Kowe iso tenan to ora ngene iki? Aku iso omong ya iso mbuktekno. Jajal sing dibuktekno. Kowe aja mlepuk. Mbok tatahi to ora ayo. Aja ora iso. Ego duit ora yo. Alah duit yo mal-malan lo. Jajal kowe piye jajal carane? Duit 100.000 ora ilang lo, Tong. Jupuk blangkon. Heeh. Jupuk HP tanpa nyenggol tutupe utawa blangkone. Iya. Masa utawa jupuk blangkon lan nyenggol HP. Ingat le, ingat nggih Bu nggih. Jupuk HP tanpa nyenggol tutupe. Wong selawang. Sungo apa kok selawang. Iki pitik eloren to. Aku golekno rondo ayu kon ngambung aku. Donga apa iku? Iki jopo mantra kok. Eh pengerutan donga iki. Kok koyo jaran. Iya, jaran mang gaber. Tanpa nyenggol tutupe ilang. Tenan to ora? Kowe ora percaya? Ora percaya. Jajalan buka. Ora percaya. Ijeh ngono kok. Lho tanpa nyenggol tutupe.
Oh tekek. Sing bener sapa? Heh. Sulapan ngono ku pamer wong. Sulapan op. Tak tutupi plek. Lah ilang. Ije. Ilang. Ije. Buka lah. Lho ije. Tanpa nyenggol tutupe. Sing penting lak aja. Waduh kok apa bayi bodoh. Lho bayi uteke mlete kok ta. Iya nggih ngaku wis dicocoli pitik kok. Iso. Wong bekakas ngono ae kok. Eh Mas Nongol Mas Kunci. Iya. Ayo seneng-seneng nyanyi. Seneng-seneng iki lakone pamundutan. Ben supaya taman wedok-wedoke ben mak-maku. Sebab orjene ya sampun rawuh. Iki mau gocek sak. Diaturi anggo orjen Mas. Orjen. Aku tolong gawe nang Madiun Ngawi. Eh Madiun Ngawi. Iya. Ben supaya kita regeng. Madiun Ngawi kek iral Mas. Kairal. Teng. Bali Joko Melarat wis, kok paling yo bubuk asmara. Iya. Wis sa seneng atimu. Yen aku kangen. Kangen karo sop. Enake ta. Karo bojone. Eh Suminah. Kangen karo sliramu. Ora ulit-ulit. Bebesur. Ulit-ulit tiba kepala. Lah iku ulit-ulit kulo Mang. Oh iku suwit-suwit. Suwit-suwit karo. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen. Kangen karo sapa ta Mas? Kangen karo sliramu. Ora no kangen nih. Tak elos-elos fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa dapatin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa dapatin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yuk bersama so trio bu yo yuk karo kawan bro yo jo gawi bu sugeng pinarak para tamu ngol. Piye? Lan kowe Mas Entung? Nggih, Mas Kunci. Iki aja. Iku tanggamu iki, tanggaku iya. Tanggam. Sate ora eling-eling. Tanggane ndekne sing kono. Wis kene ku anggapen ora tanggane ra kowe. Lho, wis tau kenal ape kudu disapa. Ya pergawene kok nang ngisor ya tanggane. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang watone rata. Ben supaya lakone iki malah luwih tutuk, ayo awak dhewe iki ayo sowan. Ayo sowan. Ayo padha sowan wae. Ben lakone. Ayo ben roh. Ya hiburane, yuk. Oh.
saiki ya apa ngono lho. Kene apa ae? Aja guyu. Lah wong ngomong basa Jawa nek tak tunggu-tunggu. Ya iku lali ya. Lagi katon iki kowe iki. Ah! Thank you.
Anane yo tak teno mangan sik yo nek ngono.
Thank you.
Yeah.